Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Nepangaken nami kula Febriana Khoiria. Griya kula teng Dusun Banjarsari 1, Desa Kalisari, Kecamatan Natar. Saniki kula lungguh wonten ing semester gangsal teng Prodi Pendidikan Sejarah, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Lampung. Saniki kula arep macake tugas saking Bapak Dr. Andes Ali Imron M.Hum babagan tradisi lisan. Selanjutnya kula arep mengucapne sedasa ungkapan tradisional suku Jawi. Sing kesetunggal, aja rumangsa bisa naning dadya kang bisa rumangsa. Artinya, jangan merasa bisa, namun jadilah orang-orang yang bisa merasakan. Kalih, sura dira diningrat, lebur dening pangastuti. Artinya, segala sifat keras hati, angkara murka hanya bisa dikalahkan dengan sifat bijak, lembut, dan sabar. Sing ketiga, saapi-apike wong yen diaweli pitulung kanthi cara dedemitan. Artinya, sebaik-baiknya orang adalah yang memberi kebaikan atau pertolongan dengan cara yang sembunyi-sembunyi. Sekawan, ojo dadi kacang kang lali karo kulite. Artinya, jangan jadi orang yang lupa atas jasa orang lain. Yang ke gangsal, Gusti Allah mboten sare. Artinya, Tuhan tidak pernah tidur. Sing keenem, dudu sana dudu kadang. Yen mati melu kelangan. Bukan keluarganya, artinya bukan keluarganya juga bukan saudaranya. Tetapi jika meninggal ikut merasa kehilangan. Sing kepitu, alam ora bisa dilawan. Awu sing semebur iku sejatine berkah Gusti kanggo njaga kesuburan bumi Jawi. Mulane ayo padha syukuri wae. Artinya alam tidak akan bisa dilawan. Abu yang berterbangan adalah berkah dari Tuhan untuk menjaga kesuburan tanah Jawa. Untuk itu mari kita syukuri saja. Sing kewolu, ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Artinya di depan memberi teladan, di tengah membangun pelopor, di belakang memberi semangat. Sing kesanga, ora kabeh seneng marang karo apa sing dhewe lakoni. Ora apa-apa. Sing penting dhewe niate apik lan nglakoni sing bener. Artinya, tidak semua senang apa yang kita lakukan. Tidak apa-apa, yang penting adalah niatnya baik dan menjalankan dengan benar. Sing kesedoso, sinau maca mawi kaca, sinau maos mawi raos. Artinya, belajar membaca dengan cermin dan belajar membaca dengan rasa. Selanjutnya, kula arep mbacake teka-teki teko Jawi. Sing kesetunggal, abang-abang dudu kidang, persegi dudu pipisan. Jawabane batu bata. Sing kalih, bocah cilik nggondong omah. Jawabane apa? Siput.
Sing ketiga, ing ngisor kedung ing dhuwur payung. Jawabane apa? Jawabane wong masak sego nggo dandang. Sekawan, wujude kaya kebo, ulese kaya kebo. Lakune kaya kebo. Nanging dudu kebo. Apa jawabane? Jawabane gudel. Sing kegangsal, wit adiki woh adakah? Wit adakah woh adiki? Jawabane apa? Jawabane woh semangka karo wit beringin. Sing keenem, rasane padha karo jenenge apa ayo? Jawabane sepet. Sing ke pitu, tibane ngisor digolekine nang dhuwur. Apa jawabane? Genteng bocor. Sing ke-8, kayu mati ginubet ula mati. Jawabane apa? Gasingan. Sing ke-9, mboke didak-idak anake dilus-lus. Jawabane apa? Tangga bambu. Sing ke-11, duwe rambut tapi ora duwe ndas. Jawabane apa? Jagung. Arep mbacake geguritan puisi tradisional Jawa. Judule Nalikane Pajar. Bayu kang anggre remi ing kolbu. Sayap lamat kapiyarsa timbalan agung. Nalika aspering pajar. Kairing kloroking jagung. Mangkana janma utama Gyaprapta ing masjid. Kalawan ase suci tirta utami inggih wudu wajibipun. Manembah sujud sahaja ing Gusti. Kalawan kuduring tias. Tumungkuling saking prahara dunya. Tansah eling mriyang hiyak suksma. Sumande ing ngarsaning Gusti. Lawan puja puji astuti. Anyadong lawan donga. Kanthi pangajab pinaringan. Rahmat dala kayuwanan. Selanjutnya, kula arep mbacake sajak tradisional Jawi. Sinau kanggo semangat. Aja puguh kudu giat. Ilmu bakal gawe kita semangat. Ing dunya utama ing akhirat. Artinya, menuntut ilmu hendaklah bersemangat. Jangan malas, haruslah giat. Ilmu akan membuat kita semangat di dunia ataupun akhirat. Kawruh kanggo kita luwih diwasa. Ilmu juga ngilangake lara. Ora dadi ilmu faktor dhewe bahagia. Saka nom nganti tuwa. Artinya, ilmu buat kita makin dewasa. Ilmu pula yang hilangkan lara. Bukankah ilmu itu faktor kita bahagia? Dari muda hingga menua. Selanjutnya, kula arek nyanyike lagu
teko daerah Lampung karo lagu tradisional Jawa Tengah. Aja diguyu ya kanca-kanca, nek suarane fales. Judule lagune Sang Bumi Ruwajurai. Ja ujung danau ranau, terliumit wai kanan, sampai pantai Laut Jawa. Pesisir pepadun, jadi sai di lom lamban, Lampung sai kayo ayo. Kiram hagaurasan, hujani pemandangan, humalada di pumatang, api lagi cengkini, telambun beuntayan, tandani kemakmuran. Lampung sai Sang Bumi Ruwajurai. Lampung sai Sang Bumi Ruwajurai. Cangget barabulaku, sembaja masai batin, sinagawi adat sikam, menjauhi sebambangan, tari cetik melinting, jok ini ulun Lampung. Lampung sai Sang Bumi Ruwajurai. Terus sing kalih kula arek nyanyike lagu daerah Jawa Tengah. Judule Gundul Pacul. Gundul gundul pacul-cul kemlelengan, nyunggi nyunggi wakul-kul kemlelengan, wakul glimpang sekane dadi salatar, wakul glimpang sekane dadi salatar. Terima kasih.